ulat rengu atiku wur ayun ayun ing rina lan wengi mung rati telenge ati jarwo sarpo wong manis tansah malelo datan bisa nindra tapi ing boga mung tansah ngelamun ngeling ana yen urung ingkang sinadya ada anjur nglokro mula aja seneng ngelamun rai seta baca seneng ngelamun lungguh ing asepi delok delok tanpa kanthi ulat rengu atiku wur ayun ayun ing rina lan wengi mung rati telenge ati jarwo sarpo wong manis tansah malelo datat bisa nindra tapi koko mung tansah ngelamun ngeling ana yen urung
adik-adik minggir. As, go. Awas. As. As. Oi, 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 oi. Iya. Ah. Oh, ah. Dua. As. As. Go, go, go. As, go, go. As, as. Dua. Tuh. As. Oh. As. Tuh. Dua. Oh. Duduk sana, duduk kadang. Yen mati aku melu kelangan. Ya abang semrawang gawe bimbang. Apa gelem tak jak urip bebarengan. Kula niki prawan tuwa, umur kula 35. Napa mboten ketuwung tembe mburi, saking gunung kula anake wong tani. Najan sira wong gunung enang-enung, aku sago kok jak bareng matul. Najan sira wis dadi prawan tuwa, aku sago matul jebol telo. Mboten nyono, mboten ngira, prawan tuwa dilamar jajaka. Kula maling nggih Kang Mas, ampun citra. Kula benjing pun ngantos disia-sia. Najan sira wong gunung enang-enung, aku sago kok jak bareng matun. Najan sira wis dadi prawan tuwa, aku sago nandur jebol telo. Mboten nyono, mboten ngira, prawan tuwa dilamar jajaka. Kula maling nggih Kang Mas, ampun citra. Kula benjing pun ngantos disia-sia.
aku tansah angguyu semono aku mung ora ngira saka gedene pisumbang semu gawe bobonge atiku ora turu aku ngimpi dadi ratu ratu mukti elingku nganti saiki rina wengi tak pundi kaya aji muga laku utama tetep langgeng sapa bisa aranono iki jenenge apa aduh enak rasane lagi gurih pinulat klopo abang ijo warnane saka pohong asale nora wurung wong sombong mung plenggang-plenggong sapa bisa aranono